sugeng rawuh wonten ing piwulangan basa Jawi dinten Senin menika nggih. Nah, saderengipun piwulangan Ibu badhe absen rumiyin. Sinten ingkang boten lebet? Sinten? Ani Murti? Fabe. Kali Fabe menika alasanipun menapa? Apa? Fabe sakit nggih. Nggih, saderengipun piwulangan Ibu Murti, sumangga ndedonga rumiyin nggih. Ndedonga miturut kapitadosan piyambak-piyambak kula kula. Cekap. Nggih, makasih. Nah, para siswa, wonten ing dinten menika kita badhe nyinaoni babagan cangkriman kanthi kompetensi dasar ingkang sepisan inggih menika memahami cangkriman dan palihan, ingkang kaping kalih inggih menika menyusun cangkriman dan palihan secara sederhana. Lajeng kangge tujuan pembelajaranipun menika peserta didik dapat menyebutkan pengertian beserta wujud cangkriman dengan tepat. Ingkang kaping kalih peserta didik dapat menyebutkan contoh dari setiap wujud cangkriman. Ingkang ketiga, peserta didik dapat menemukan batangan cangkriman dengan tepat. Ingkang pungkasan inggih menika peserta didik dapat menyusun cangkriman sederhana. Nah, saderengipun mlebet materi, Ibu badhe nyuwun pirsa nggih, sinten ingkang nate dolanan bedhek-bedhekan wonten ing mriki? Kula nggih, sinten malih? Mosok namanya Mbak Widya kalian Mbak Selvi? Oke, Mbak Widya kalian Mbak Selvi, bedhakanipun menapa? Biji sekolah. Oh, biji sekolah. Oke, kita sakit nggih. Terus, cangkriman inggih menika tetembungan utawi unen-unen ingkang kedah dipun batang utawi dibedhek tegesipun nggih. Nah, terus cangkriman menika wonten ing basa Indonesia saged dipunwastani tebak-tebakan. Nggih. Nah, cangkriman menika gadah wujud. Wujudipun wonten gangsal. Ingkang sepisan inggih menika wancahan utawi singkatan. Ingkang kaping kalih inggih menika irit-iriban utawi pepindhan. Ingkang kaping tiga inggih menika cangkriman wantah. Ingkang kaping sekawan inggih menika cangkriman plesetan utawi blenderan. Ingkang pungkasan inggih menika cangkriman tembang. Ingkang sepisan inggih menika cangkriman wancahan utawi singkatan. Nah, cangkriman wancahan utawi singkatan inggih menika cangkriman ingkang kadadosan saking tembung ingkang dipun wancah. Nah, dipun wancah menika tegesipun nah, nggih. Disingkat. Nah, tuladhanipun saged dipun tingali wonten ing mriki. Burnaskopen tegesipun bubur panas kokopen. Lajeng buto buri tegesipun tebu ditata mlebu lori. Lajeng ingkang pungkasan buang melot jargone ana ing laman cempene mencolot. Sampun mangertos? Pun menapa wonten pandangan? Nggih. Sumangga dipun tulis rumiyin nggih supados mangertos. Nggih. Sampun anggenipun nyatet? Nggih. Lajeng ingkang kaping kalih inggih menika cangkriman irit-iriban utawi pepindhan. Nah, cangkriman irit-iriban utawi pepindhan inggih menika cangkriman ingkang kadadosan saking tembung pepindhan utawi irit-iritan barang. Nah, pepindhan menika tegesipun pindha utawi wonten ing basa Indonesia menika seperti. Nah, irit-iritan barang menika tegesipun mirip. Dados cangkriman irit-iriban utawi pepindhan inggih menika cangkriman ingkang gadah teges mirip kaliyan satunggaling barang. Mirip satunggaling barang nggih. Tuladhanipun menika saged dipun tingali. Basa malah enak tegesipun tape. Lajeng sego sakepel dihukum tinggi tegesipun salak. Lajeng titik malih sobo meja menika sulak.
Indonesia menika apa adanya. Dados cangkriman wantah inggih menika cangkriman ingkang gadah teges menapa wontenipun. Nah, tuladhanipun menika kewan sing endhase nang sikil, matane nang sikil, awake nang sikil. Batanganipun pitik kepitut. Lajeng yen cilik dadi kanca, yen gedhe dadi mungsuh. Menika batanganipun geni. Geni menika menapa? Geni api. Lajeng anake didak-idak, mbokne dilus-lus. Ondo. Ondo menika menapa? Tangga. Nggih, tangga. Sampun mangertos? Menapa wonten pandangan? Boten. Nggih, pun tulis rumiyin nggih. Sampun? Nggih, lajeng nomor sekawan inggih menika cangkriman plesetan utawi blenderan. Nah, cangkriman plesetan utawi blenderan inggih menika cangkriman ingkang gadah teges plesetan. Nah, dados anggenipun mangertosi cangkriman menika kedah ngatos-atos nggih supados boten ke blender. Nah, dados cangkriman menika ugi saged dipunwastani cangkriman blenderan. Dados cangkriman plesetan inggih menika cangkriman ingkang nemu suraos plesetan. Sampun mangertos? Wonten pandangan mboten? Nggih, terus nggih. Nah, nggih. Tuladhanipun menika katen gajah mabur ketok apane? Nah, ketok artisine amarga gajah menika lan mboten gadah sliwi nggih. Nggih. Lajeng bakule krambil dikepruki. Sing dikepruki menika krambile sanes bakule. Lajeng tulisan Arab macane saka pundi? Macane saka alas. Amarga macan menika satunggaling kewan nggih. Nggih, monggo tulis nggih. Sampun? Nggih. Nah, ingkang pungkasan utawi ingkang nomor gangsal inggih menika cangkriman tembang. Nah, cangkriman tembang inggih menika cangkriman ingkang saged dipunpadosi utawi ditemukan wonten ing salebeting tembang. Dados cangkriman tembang menika saged dipunpanggihi wonten ing satunggaling tembang nggih. Tuladhanipun menika wonten ing tembang Mocopat Pocong. Tembangipun kados mekaten. Bapak Pocong angger tutup ngambung-ngambung yen juragan mangan bersinambing rirupi yen wis oleh pocong gereng karo mangan. Nah, batanganipun menika menapa? Napa? Leres. Sampun mangertos? Menapa wonten pandangan? Boten. Nggih. Dipun lajengaken nggih? Nggih. Nah, salajengipun ibu menika gadah satunggaling tembang ginakaken nada kalawarga Sukahati. Nah, dados tembang menika kangge gampilaken para siswa anggenipun ngapalaken materi cangkriman nggih. Ibu badhe paring kula rumiyin tembangipun lajeng samangke tembang bareng nggih. Nggih. Katen nggih. Cangkriman yo kuwi bedhek-bedhekan. Cangkriman yo kuwi bedhek-bedhekan. Cangkriman ana 5 wujute lan jinise. Cangkriman yo kuwi bedhek-bedhekan. Cangkriman wantahan kuwi singkatan. Cangkriman iriban kuwi pepindhan. Cangkriman wantah, cangkriman plesetan, cangkriman wujud tembang kang pungkasan. Sampun saged? Sampun. Nggih, tembang bareng-bareng nggih. Setunggal kalih tiga. Cangkriman yo kuwi bedhek-bedhekan. Cangkriman yo kuwi bedhek-bedhekan. Cangkriman ana 5 wujude lan jinise. Cangkriman yo kuwi bedhek-bedhekan. Cangkriman wancahan kuwi singkatan. Cangkriman iriban kuwi
mengembangkan pungkasan. Tepuk tangan. Monggo dipun catet rumiyin nggih tembangipun. Sampun saged sedaya to nggih dipun nembang? Sampun. Ya alhamdulillah. Sampun nggih dipun catet? Sampun. Nah, sakmenika Ibu gadah games nggih. Games menika sifatipun cepet-cepetan. Dados samangke ingkang saged jawab monggo angkat tangan rumiyin. Lajeng ingkang Ibu tunjuk menika kedah jawab batanganipun cangkriman kasebat. Sampun mangertos? Nggih. Ingkang sepisan titik malih foto sinten ingkang sedap? Nggih, Mas Lutfi. Nggih, Mas. Nggih, terus. Mas Lutfi nggih. Ajeng ingkang kalih Bapak Pucung ambil sila lawan gembung padha dikunjara mati sadurunge urip. Ngijil bapa si Pucung dadi dahana. Nggih, Mbak Jini. Kenapa? Nggih, leres. Mbak Jini nggih. Ajeng ingkang nomor 3 ketok usuk. Oh nggih, Mas Elva. Ingkang A turun rumah. Nggih, leres. Orang mudhun yen ora nggawa meca sak kantong. Sinten sing sedhep? Mbak Tina. Ibu Kades. Nggih, leres. Ajeng ingkang pungkasan dicokot usuke sing rong bongkote. Nggih, Mbak Saskia. Nggih, leres. Nah, ingkang saged mangsuli kala wau badhe Ibu paringi poin plus nggih. Ingkang dereng jawab saged nyobi sanes sekali. Nah, dipun lajengaken sakmenika glajen. Nah, menika wonten sekawan soal nggih. Ibu badhe paring wekdal gangsal menit kangge nggarap glajen menika cekap mboten? Cekap. Nggih, sumangga saged dipun garap saking wekdal menika. Sampun rampit? Nggih. Dikoreksi sesarengan kemawon nggih. Ananging sinten ingkang saged jawab mangke ugi Ibu paringi poin plus. Sampun siap? Nggih. Ingkang sepisan menapa tegesipun cangkriman? Oke, Mbak Widya. Cangkriman iku tetembungan utawi kandungan ingkang kathah digarap utawa dipun. Nggih, leres. Menika nggih jawabanipun. Nggih. Dados cangkriman inggih menika tetembungan utawi unen-unen ingkang kedah dipun batang utawi dipun betek tegesipun. Nggih. Ingkang nomor kalih wonten pinten dipun cangkriman menika? Lajeng kasebataken. Nggih, monggo Mbak Selvi. Wonten gangsal yaiku cangkriman walcahan, cangkriman ini dimengan, cangkriman walcah, cangkriman kesedan, lan cangkriman andal. Nggih, leres. Dados cangkriman menika wonten nggih. Menika wonten cangkriman pan? Cangkriman pindan. Lajeng cangkriman lajeng cangkriman mantah. Lajeng cangkriman nggih, leres. Ingkang nomor 3 kadamel tuladha cangkriman mantahan. Sinten ingkang saged nyobi? Nggih, Mbak Widya nggih. Pecel yuyu, pada muncul mayu-mayu. Nah, nggih, leres. Nah, dados cangkriman mantahan napa napa? Cangkriman ingkang awujud sing nggih. Dados ingkang dipun damel Mbak Widya kala wau sampun leres nggih. Menapa wau, Mbak? Pecel yuyu, Tegesipun? pada muncul mayu-mayu. Nggih, leres. Lajeng ingkang pungkasan kadamel cangkriman ingkang batanganipun tebu. Sinten ingkang saged nyobi? Mbak Arin? Nggih, monggo. Nggih, menika saged nggih. Para siswa sampun mangertos to menawi tebu menika rasanipun manis. Lajeng wujudipun dawa lan werninipun nggih. Nah, salajengipun menapa wonten pandangan? Sampun mangertos sedaya? Nggih. Nah, para siswa, saking piwulangan yang benda menika Ibu gadah kesimpulan. Nah, menika tegesipun menapa? Kesimpulan. Nggih, lantas kesimpulan. Dados dipunten ingkang nomor setunggal inggih menika cangkriman inggih menika tetembungan utawi
wonten cangkriman pancahan utawi ingkang alusut singkatan. Menawi kalih menika cangkriman irit-iritan utawi pepindhan ingkang alusut irit-iritan barang. Ingkang kaping 3 inggih menika cangkriman wartah utawi cangkriman ingkang alusut ukara menapa wontenipun. Lajeng cangkriman plesetan utawi blender menika alusut plesetan. Lajeng ingkang pungkasan inggih menika cangkriman tembang ingkang alusut tembang. Saking menika wonten pandangan. Sampun mangertos? Sampun. Nah, para siswa, menika sampun ngancik wonten ing pungkasaning piwulangan. Nah, saderengipun ibu tutup, menapa wonten pandangan malih? Sampun mangertos materi cangkriman? Sampun. Alhamdulillah nggih. Nah, matur nuwun kangge para siswa ingkang sampun nderek piwulangan ing dinten menika kanthi sae lan kondusif. Ampun kesupen dadi kasarasan. Sundul pinanggih malih wonten ing minggu lajeng kanthi materi parian nggih. Nggih. Sumangga piwulangan dinten menika ditutup kanthi wawasan alhamdulillah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.